Tenimbang turu sore-sore dulur yuk kita dirakan sowan-sowan di Kadipaten Pono Roko Sumliang kane pedote kuto Ponorogo jumedeng saking Pate Bujang Kanom Raja muda pemacake saking Prabu Klono Sewandono kang medalaken patenipun saking Pate Bujang kang sinebut Bujang Kanom ora siji kang mulan kanggo perkoso kang sekti bedigo laksana yen ora tedas kinedas pamakone pandi sisane grendho kuwasane yen ora sekti pundo kang sekti donya kang baratipun saking pundhut garwa kang Prabu Klono Sewandono ingkang menika utusanipun saking Prabu Klono Sewandono ngarep badhe nglamar Dewi Saka Langit kaliyan Patembaya. Sapa ingkang saged damel totonipun dereng kaprangan ingkang jagat menika kang dipun srutani Dewi Saka Langit. Ajanipun Kang Prabu Kertanegara. Ha he ha he ha semanten wonten ing Kadipaten Banterangin ya ing Kadipaten Ponorogo wonten kang menika kang ratanipun Raja Muda pepacakipun saking Prabu Klono Sewandono kang medalaken patenipun saking Pate Bujang kang sinebut Bujang Kanom ora nyanyo kota praja kang para mantri kang sami nandhang gandur kapirangun ratanipun Den Bagus Prabu Klono Sewandono Itu ranya nyongkoto projo kang para mantri kang sami nandhang gandur kapirangun ugi kang Den Bagus Prabu Klono Sewandono kang medalaken Pate Bujang Kanom yen ora siji kang badhe budalaken saking arah-arahanipun Kadipaten Kediri wonten Kusumane Ayu Dewi Saka Langit damel Patembaya sapa ingkang saged damel totonipun ingkang dereng kaprangan ing Jakarta kang menika kadipun srutani Dewi Saka Langit abjanipun Kang Prabu Kertanegara yen ora siji kang mulya ingkang beda-beda aranane kang beda ya rasanipun kang Siradira Jaya Nirat lebur dening pangastuti sekali merdeka tetap merdeka kadaripun saking putra Samudra Bumi Jaya lelampanipun saking Den Bagus Prabu Klono Sewandono kang raja ing Banterangin Pate Bujang Kanom Pandesta gawuh Prabu dina iki kowe tak utus budhal ning Kadipaten Kediri ya Ger kang mujud kegarmanipun saking kostane Dewi Saka Langit kang mujud kegarma kang dadi permaisuriku ya Ger kala sinumun nggih Prabu yo ya iki cilik-cilik wis pinter golek duit yo ca
Ladalah. Tepuk tangannya mana biar semangat tepuk tangan. Ayo. Deraken sowan-sowan ing Kadipaten Banterangin. Wonten ratanipun Dewi Bagus Prabu Kulon Sawandara kang medalaken saking Pati Bujangkano. Tepuk tangannya mana biar semangat. Ibu-ibu saking Pati Bujangkano. Pati Bujangkano pun saking Putra Samudra Bumi Jaya. Hei. Wah. Hei. Oh. Ladalah. Oh. Eko tutuno ger kasepenmu yo. Tepuk tangannya mana biar semangat tepuk tangan yuk. Ladalah. Cilik-cilik wis pinter golek duit ya iki ya. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangan, tepuk tangan. Aduh. Wadalah. Pati Bujangkanipun saking Mojokerto ingkang Bagus Parsuryani. Tepuk tangannya mana biar semangat. Aderu. Ladalah. Ger bocah bagus totoke lakumu ya ger. Daraken sowan-sowan ing Kadipaten Kediri wonten Kesemayayu Dewi saka langit ajane Kang Prabu Kertanagara. Ladalah. Asakasa, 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 asakasa. Gom. Pak, ini ya.
Kok ya mlebu lho apa ya? Sampeyan lapo moro-moro mlebu iku? Sampeyan lapo? Kok tukang kendange. Lapo tukang kendangi? Sentimen. Lah kok iso sentimen? Adik emang metu enak. Tuwer. Dan dedet enak. Terus Lho aku. apa? Tuwer. Tak tuk ndang ndut tak tuk. Lah pengen ya apa lho? Sing banter tarek. Melok ta iku mau gak melok kok. Sing banter. Oh, sing banter. Sapa ngomong? Sopo sing ngomong, Mang? Sopo ngomong? Ya kendange dhewe iki lho, Kok. Aja macem-macem tak kaplek cangkemmu lho. Jaluke piye? Cek jahat sih, Rek. Aku lak isin sih kok. Oh, sampean isin. Wis dipecut. Tuwer. Aku metu. Wah, metuku gagal. Lho, kendangane kaya ngono. Ya apa? Tak tuk ndang ndut tak tuk. Lah pengen dikendangi ya apa? Piye jane piye? Sing semangat, Sing semangat bareng, kompak bareng. Sing semangat. Delopo. Delopo, bopo. Oh, bopok. Goblok. Bopok. Bapak iku nek kuru goblok. Iya. Lelek lemu. Delopo. Oh, bopoke mecut. Piye iki? Bareng ya? Kompak bareng. Bareng kompak. Oh, Ya apa? Dipecut ping piro? Oh, dipecut ping 3 baru sampean metu. Sing metu sapa sih? Bapak. Tak kenekno der. Ablas. Oke. Dipecut ping 3. Dipecut ping 3 baru sampean metu. Langsung metu. Ping 3 Mas, Tabuhane ping bareng 3. semangat. Sing temen, ayo. Bareng yo. Ayo, tung tang. 1. Dorong. Biasa sih, Rek. Gorong di briefing ta mau. Ya Allah. Suara tanggapan. Saking cepetnya tanggapan, kangen gelek tanggapan ya ini. Ayo. Awas. 1 2 sih. Ayo kurang 1 lagi. Awas. 3. Hop. Saya. Aduh, aku mati dewe. Ya Allah sih. Sik talah, sing sabar. Ganti ya. Sepeder. Aku nek wis dipecut ping 3 koden. Ayo metu. Sik ta. Jane bapak-bapak iki lapo kok rebutan mecut lho. Korek wis korek. Kok iso korek ngono, Go. Sik. Ngamuk, ben iso ngrasakno mecut kena mencutku. Keno. Nah, keno. Ayo, mlebu. Awas. Minggir. Hop. Meneng asik cek dipecut. Sek. Ora iso. Ganti sijine. Joget musik jogetmu. Ayo, Lek. Dipecut ping 3 duwer. Metu. Iya. Oh. Iki temen ya. Ya pecut ping 3 Mas. Pecut ping 3. Ayo pukul. As. Coba tepuk tangannya mana dong?
Ayo. 1 2 3. Ayo metu. Hop. Hey. Rinio. Tuwek kemalan, sampean iki wis tuwek. Mau lak dikongkon mecut ping 3 sih, Pak. Dari aku mbok kongkon mecut ping 3. Terus metu. Lah ya aku kate metu lah apa mbok seneni? Lah metu nang ndi? Lah aku mbok kongkon nang ndi? Metu nang kene lho, Pak. Iku jenenge metu nang jero, gak metu nang njaba, goblok. Oh, lek dipecut ping 3. Iku metu nang jero. Metune nang jero. Iya. Gak nang jaba. Gak enak. Oh, lek nang jaba? Gak enak, metu nang jero, goblok. Oh, ae. Ayo wis, hey. Ayo sing temen lho ya. Sing temen, hey. Iso ngandang Kak. Ayo kali. Kaplok tangkemmu kok tambahan. Iki sing enom. Kon melo-melo mul. Sok enggak kon. Ayo sing enom. Ayo kon pisan. Ayo kali pisan. Wis ya. Kamu sing kendang. Kamu sing ngegong. Lah momok kokon ngalih, saiki mok kokon buyar. Rek, sing temen rek aku iki wis tuwek goblok. Lah ndelok goleki apa? Goleki apa? Oh, goleki dhuwit. Iku apa? Kon melok-melok, duduk bagianmu iki. Hei! Rene. Iso nyambut gawe ta, Kak? Sapa? Nyambut gawe apa? Kaya adike. Ya, Joget. joget ya apa? Gak ero sampean. Hah? Heru. Cepet. Wah, ayo ngene. Ki lho bapakmu goblok. Ket mau lho gak ngerti carane joget. Sampean? Masih aku goblok. Aku goblok, aku tidak. Goblok iku bangga. Bangga goblok. Ayo delokon adike. Delon. Ayo. Lapo mondek? Iki mang mbok kon ngurui apa? Joget. Joget kok kaya ngono. Lah terus ya. Joget gak ngono goblok. Ya apa, Pak? Ngomong ngene gak iso. Oke. Joget sing temen. Ayo rek sing temen rek aja ngisini-sino aku rek. Aku iso joget rek.
Apa jogetan ngono ae sing genar sing genar. Temen lho ya. Yo, Temen. yo. Ayo Mas. Aduh. Ayo. Ayo. Coba tepuk tangannya mana dong? Tepuk tangan. Iya. As. Op. Kon kena apa? Lu. Kena apa? Lu. Oh ngeluh. Mari diapakno. Tul. Diapakno. Kon diapakno? Lutal. Oh diuter-uter. Karo sapa? Apa? Karo bapak. Ah. Loh, kok kurang ajar sampean, Pak? Iki anake wong, Pak. Iki anake wong. Terus, Lah apa mau uter-uter? babak. Wong iku anakku. Oleh anake sampean, Gak apa-apa wong gawe ini gampang. es. Diteter gaene gampang ae. Ini sok nyambut gawe. Tak. Temenan. Kan. Gak wedi. Tak. Dibanting. Atet. Kalau dibanting, Atet. kalau pacaran Enak. enak. Ku ngono gak oleh. Alah gak oleh. Iso nyambut gawe. Tak. Temenan. Kan. Gak wedi. Tak. Iso golong-golong. Tak. Temenan. Kan. Gak wedi. Tak. Arono, kayak gini kon. Kene lho. Kon iso nyambut gawe. So, Temen, temen, gak wedi. Kak, Sok glundungan. so. Ayo Mas, pukul. Coba tepuk tangannya mana dong?
Tepuk tangannya mana? Wah, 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 wah. Edan. No. Oh. Wah, wah. Apa. Kena apa, Pak? Hangkrek. Lapo? Raiku dikek selit. Gini kan. Kok kurang ajar kok? Iki sapa? Apa? Lah lapo raine bapake mau kei selit? Apa? Bisa nyambut gawe? Yo. Temenan? Gak wedi. Sok salto? Yo. Ayo salto, pukul. Astagfirullahaladzim. Pean lapo sih, Pak? Sih. Sampean lapo sih? Lama iku. Lah kok iso lama? Raiku didek-idek. Karo Klo. kon yo kurang ajar kon. Kon iku yo kurang ajar kon. Kon dikongkon apa? Munggah. Wis munggah. Wis. Kon mang ngidek nang di goblok ambut telek kucing. Mosok, Pak? Mosok ambut telek kucing, Pak? Wi temen goblok iki. Sikil mik itu tok buri-buri. Buri-buri. Mosok koyo marmut rek. Kok welut lah iki. Iki duduk marmut goblok. Apa? Kelinci. Ayo. Ayo Mas, pukul. Coba tepuk tangannya mana dong?
As ladalah sekali lagi beri tepuk tangan yang mana biar semangat. Ladalah Agak besar.